lho ini. Menyimak dek. Masa niki Pak Asmoro Santo Satpol PP. Yo, Prim. Mersani saking live streaming ya Mas. Leres nggih. Wong tiap anu pianten tekan anyar, Pak. Nggih. Oh, tindak tengkarang anyar. Enggak. Tapi Yo balik lho, bar kok karangnya tuh balik mulai. Wis Orang bilang wiri. oh truk. Yo, padha. Yo. Kenapa enggak? Kamu jangan Aku kan Ambruk ro wis sak lagu iki tak medun apa iki. Iya. Pal-palne. Oh dipal-pal ke. Heeh, no disebutne kok ya. Bijing tuh saya ada damen. ini tampe. Lah sesuk yo sesuk. Oh ngaten nggih. Sesuk saiki nggih Mas nggih. Nggih. Optimal pret, optimal. Ya. Profesional. Sapa ngerti engko badhe panen mbako daerah kene, Nggih. awakmu Awakku terus kon minggat. yo minimal ditangkap. Ya ditangkap kalau pret. Oke. Yo. aku kan Matur suwun Mbak Laila. Nggih matur suwun Pak Dalang. Mas Dodo, Mas Kampret. Iya. Dalu punika ugi dipun streaming lewat MTN Studio Channel. Nggih. Ugi Emot Channel, Nggih. Sinar Budaya Channel. Wah, kathah. WMC New, Nggih. lan sak pinunggalane. Nggih. Kata sangat alhamdulillah dipun sengkuyung ugi kalian para kadang saking wayang mania community. Wah, nggih luar biasa. Ingkang dipun pandhegani dening Pak Karno, matur Karno. suwun.